kifal masihu ayyakuna abdalillahi walal malaikatu muqarrabun. Wa ma yastangkif an ibadati wa takbir fa sayahsuru bil ilaihi jamia. La yastangkifa orang rasa angkuh, ora sombong. Ya takabbar tegese ora sombong. Wa ya nafalan ora angkuh. Ora sombong sapa Al-Masihu sapa Isa bin Maryam. Alladzi kang zamtum kang nyangka sira kabeh ana sak temne Isa iku lahun ku pengiran. Orang yang kamu kira sebagai Tuhan, iku ora sombong ayakuna yen to ana sapa Isa iku abdan. Mok trimo kawula. Billahi kan kedua. Gak perlu dikultusno berlebihan sampai darani anak sampai darani ruhu kok. Rukun sing nganggo makna wong Nasrani niku jilmaane pangeran. Walal malaikatul muqarrabun ora sombong sapa malaikat-malaikat sing parek. Indah wae ana ing kersane Allah. Ela tangkifuna tegese ora padha sombong sapa al malaikatul muqarrabun. Ayakun yen ta ana sapa malaikatul muqarrabun iku abidan pira-pira kawula. Di Isa sing dikultusno berlebihan iku mboten nate sombong hanya sebagai kawulane Allah. Begitu juga al malaikatul muqarrabun. Wa hadza utawi iki min ahsanil istitradi saking bagus-baguse cara iki nak meneni suli gunem. Cara saniki niku pembahasan lanjutan. Istitrad niku cara bahasa saniki pembahasan lanjutan. Ini ketika Isa dimitosno dadi pangeran niku terus diceritakno Isa dhewe ora ngono, ora karep berlebihan. Zukira den sebut apa dawuh layas tanfifal wirrodi krana nolak alaman ing atase wong jama kang nyangka sepeman annaha alihatun annaha sak temene malaikat niku alihatun niku pangeran au banatullah utawa dadi anak-anak wedane Allah kamarudha kaya oleh nolak sapa Allah bima kelan perkara keblahu kang sedurunge dawuh layas tanfifal nolak alam nasara ing atase pira-pira wong Nasrani. Aja ini nakang nyangka kabeh. Nyangka zalikal maksuda ing mengkono-mengkono maksud. Ngaten. Aja ini terus zalika ngoten. Aja ini nakang nyangka kabeh zalika ing mengkono-mengkono nak malaikat ibana tuwa. Ngoten wae. Zalika ing mengkono-mengkono malaikat ibana tuwa. La al maksudu te sing disejo iku khitab iki niku ngitopi wong Nasrani. Al maksudu te sing disejo iku khitab niku ngitopi wong Nasrani. Kok kalian balik. Iki penting ya. Isa niku mboten sombong muk trimo dilakopi abdan billah. Dilayas tangifal masihu ayakuna abdan apa? Ini kula teraken Quran itu gadah tradisi. Pangkat tertinggi cara Quran buatan wali, tapi abdu. Jadi sampai nak darani wali, ya darani wali untuk keramat. Saja nih saya tak sore pangkat no abdu. Enggak, ini tu enggak. Jadi wali ni tak sore abdu. Ini kalau bolak balik mater, kalau nanti ngaji isya, pokoknya kalau ni ngaji ngambil standar ini ya. Kan isya nu wonten keterangan itu. Ilmu itu mesti nyesat, mesti merusak. Kecuali ilmu sing jujur. Iku ceritane ngoten. Misale kula niku kan nggih kula sinten mawon termasuk wong kafir. Wong kafir ketika untuk hidayah itu agak krana dongane, krana kersane pengen. Tapi ketika wis duwe ilmu, ngrasane iku krana dongane. Jika sampean pertama kepen mondok, padahal sangka umum utawa ora mampu pondok, wak krana hidayah itu ya. Nah, is mondok untuk ilmu, nongkone krana ilmu. Nggih. Lah sing darani kawula niku mboten ngoten, semua itu terserah pangeran. Jadi ini masalah-masalah sing sensitif. Di abdalillah kabeh kawulane pangeran. Nggih. Mulane cara hikam niku pancen ilmu aneh. Mulane cara hikam pertama hikam ngarang kitab niku ditulis min alamatil iktimat alal amal untuk saudara roja inda wujudi jalan. Alamate wong percaya amal. Iku rojae kurang nalikane kepleset. Paling sampean mantep ndek rezeki nak bar salat duha. Mantep ndek rezeki iku nak bar ora maksiat. Sekali maksiat kuwi iku waduh.
Rezekiku ora jembar. Padahal zaman sampean ro ngamal rezekimu ya jembar. Berhubung kowe ra ndek ngamal, ora kok mikir. Iku pancen ilmu ana. Jadi manusa mesti didikte mek napa? Amale dhewe. Lha iku sing dadekno malah ora kawulane sinten? Pangeran. Kula bali malih ya, kula contohno ayat-ayat sing nunjukno nak kawula sak sore wali. Jadi istilah pangeran ya subhanalladzi asra di abdi. Di nabi mau disifati kawula. Mergo kabeh ilmu nglahirno ujug. Jadi wow, misalnya kula kiai, contoh awak kula ngomong gak ngrasani wong. Kula nu diundang Gus, diundang kiai, dianggap wong alim. Mun maksiat mesti pikirane, masa aku wong alim kok maksiat. Ora kok ngene. Masa aku Allah, masa aku kawula maksiati pangeran. Iku berarti ujug. Oh, bayane iki. Kalau misalnya diundang Gus ngalim, bareng diucap tiang. Aku wong alim kok maksiat. Iku jenenge ujug. Mergo dekne nyesali alime, nyesali maksiate karena ndek ngalim. Nak kawula gak ngono. Tapi kawula maksiati pangeranku lho. Bener piye? Iku tingkat tinggi kan. Lha iya lu itu lah. Berarti ke ujug. Nak kowe krana ngalim mung ujug. Wong ngalim ku ngene diundang kiai kok maksiat. Iku jenenge bagakno ilmu. Dan maksiat itu dilarang enggak karena ke ngalim, anggere kowe sik kawulane pangeran itu dilarang apa? Maksiat. Jadi mestinya mboten ngono. Ya Allah, saya ini sekedar hamba. Harusnya ibadah jenengan, mboten durakani jenengan. Kok kula durakani jenengan? Berarti kehambaanku rapati bener. Mulane Quran itu standare fathuli fi ibadi wa thuli jannati urutane ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan artinya fathuli fi ibadi. Kowe masuk ning golongane hamba-ku. Itu hamba-hamba sing perasaane mbek pangeran menyangkut hamba. Boten nganggo identitas liya. Ya fathuli fi ibadi lagi fathuli napa? Jannati. Jadi ibad merasa tahu. Karena kita ini mesti didikte mbek apa yang kita miliki. Gini wow. Sampean ketika jadi kiai itu jadi santri. Aku santri kok maksiat ora pantes. Aku wong alimene kok maksiat ora pantes. Iki keliru. Berarti kan sampean ujub. Artinya ujub dengan kapasitas kealimanku pantasnya enggak maksiat. Kan ngoten toh? Mestine mboten ngoten. Tuhan dengan ketuhanannya ora pantes dimaksiati. Kowe trimo kawula kok maksiatino pangeran. Ya. Jadi benten. Ono wae pangeran diapian, kowe nek maksiat. Ora oleh putus asa, mung pangeran ya jujur. Ane jujur ketika memaksakan orang harus taat, ketika wong maksiat dianggap kecil. Ya. Dianggap kecil. Mulane cara ahli sunnah khairihi wa syarihi napa? Menapa? Kecil cek apik, cek elek ini menapa? Mulane nek kula bolak-balik matur dadi lafaz kawula niku tinggi. Subhanalladzi asra bi abdi. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdi. Fathuli fi ibadi wa thuli jannat. Ini penting lah. Isa bin Maryam itu tidak malu. Nak adiknya mau terima kawulane pangeran. Ini kawula niki mboten gagal kekuasaan apa-apa. Ini ku penting. Ngerasa sebagian apa? Kawula. Lalu ulama riyen anjen anak-anak Abdullah dijiwai tenan mau terima kawula. Nah saat ini mboten, ning Abdullah niku wis ra dijiwai. Nah akhirnya dadi bakul bakso sampai bakul mie. Mboten dijiwai. Iya, jadi niki penting. Lan ini wonten cerita, kula bolak-balik matur. Ketika kehambaan itu hilang, nglahirno ujug utawa takabur. Mergo ngene ku wau, ape maksiat, aku wong alim kok maksiat, aku wis kiai kok maksiat. Sebetulnya ndak maksiat sama Allah itu karena kita ini hamba, ora pantes maksiat teng pangeran. Mulane sayyidul istighfar kula bolak-balik matur. Dari Nabi sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana al ahdika wa ahdika mas fataq a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Itu penting. Di kawula niku pangkat tertinggi. Ini sak dhuwure wali. Mulane kula bolak-balik matur ketika Allah dawuh kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Nek cara tiyang fikih kan ngeten oleh mikir Allah itu jembar rahmati. Mulane aja putus asa sangka rahmati pangeran. Nanti latak natu merah. Jadi
hukum dimulai saking lataknatu mirah. Nah cara tiang-tiang tasawuf, tiang-tiang sing bener, sing standar bener. Mboten dimulai sangka ya ibadi. Kuliah ibadi, unzur ila lutfillah. Delok le aluse pangeran apike pangeran. Wong kowe disifati asrafu ala anfusihim, disifati durhaka tapi jek diundang napa? Ya ibadi. Berapa ini malah ya? Di dalam tasawuf hukum mboten dimulai saking lataknatu tapi saking ya ibadi. Delok le aluse pangeran. Wong kowe maksiat kok isih diundang-undang napa? Ya ibadi isih kau. Ing kehidupan nyata ki ngoten. Kowe nawakal, yai munggahe itu kowe isih santriku iku bangga. Apa menah itu sing ngendikan pangeran. Jadi isih disahkan, isih dipanggil napa ya? Ibadi. Lalu nak tiang tasawuf sakit menangkap. Jadi dipanggil ya ibadi itu sudah satu anugerah sekali. Mergo ya ibadi. Nembe dibakas lataknatu rahmatillah. Tapi ngene ku wae arahe niku pun ditampa tobaté. Mergo dipanggil napa? Ya ibadi. Paham ya? Jadi banyak ayat yang menunjukkan bahwa pangkat ibad niku luwih dhuwur timbang pangkat wali. Lan ini sederhana sifatnya masih itu ayatuna abdal lillah. Jadi Isa bin Maryam itu wong sederhana. Untuk ini ku bangga nak diarani napa abdan. Paham ya? Waman tisapani wong yas tangkis iku nyombongi sapa man al ibadati saking nyembah Allah. Wa takbir lan sombong sapa man. Fasayah suruhum ilaihi jami'a. Mongko bakal ngirim sapa Allah ing wong akeh ilahi maring Allah jami'an halis kabeh. Fil akhirati ing dalam akhirat. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihat lan sing nglakoni sholihat. Iman lan nglakoni amal sholih. Nglakoni mulai akidah sampai perilaku nglakoni. Fa waktu iki sira. Fa waktu mongko nuhuni sapa wa ing alladina amanu wa amil sholihat ujurahum ing pira-pira ganjarane alladina amanu wa amil sholihat. Hawasa amalihim tegese ganjarane amale alladina aman. Wa yajidu lan nambahi sapa Allah min alladina amanu min fadli sanging anugerah Allah. Nambahi mak ing perkara lain kang ora ana mripat iku mujud ira atau ningali apa ae. Kadang kiai maknani lain roat. Saged diwaca lain roat nopo lain roat. Punya nikmat yang enggak pernah terlihat oleh mata wala udina sampean lan ora ana kuping mujud sampean krungu apa udin. Wala kotor lan ora ana gemerncet iku mujud ala kal bidasare ngatake atine mati ahli jannah itu sesuatu itu enggak pernah terjadi. Wa amaladina ana pun wong akeh istang kafu kang padha sombong sapa ladina takbaruan sombong sapa ladina al ibadati sanggen nyembah ning apa kaya atiku moko nyiksa sapa Allah min alladina adaban lan siksa liman ingkang larang muliman tegese larang wa ta'adaban muliman wa azab benar itu contoh orang sing sombong lan angkuh angkuh nih wae termasuk angkuh itu merasa bahwa yang ia miliki faktor amal itu faktor ilmu ini an ibadati saking nyembah ing apa kaya asih mongko wala dijuna lan ora nemu sapa wong akeh lah maring awake dhewe mungkinilah saking tanpa Allah ewe palian ing wong sing nulungi yat fa'u anhum kang iso nolak sapa wali sing wong anhum wala nasiran ora wong sing nulung yang menak umum sing iso nyegah maksudnya ora ketolong ya ihan nabi eling-eling manusa kok teman-teman teko kum sira kabeh apa burhane apa bukti hujjah Mirabikum sang pengiran ira kabeh alikum ngatas sira kabeh. Menungso apa itu wis ketekanan bahwa di burhan Nabi lan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan jana lan nurono ingsun ilaikum maring sira kabeh nuron ing nur, ing cahaya mubinan kan jelas. Ayo bagian wis jelas. Bahwa di nuron mubinan ku Al-Qur'an itu. Pamal ladina amanu ana pun sing iman billahi lan Allah wa tasamulan ikham, setekelan sapa man billahi lan Allah. Sekelan kelan Allah, ora krana amale, ora krana ilmu. Ini isom fasai dulu. Maka bakal masukna sapa Allah ing aladina fi rahmatin dan rahmat ini sami Allah. Wafat lan terutama. Dilebokno rahmate Allah lan fadhole Allah. Nah, itu penting. Dilebokno rahmat lan fadhol wa yahdi. Lan nunjukna sapa Allah ing aladina ilaihi. Maring Allah siratan ing dalan tarikan ing dalan mustaqiman kan. Wa tarikan mustaqiman di dinul Islam wa agama. Ini kalau bali maling nyangkut kawula. Ini kan wonten ayat fa amal ladzina amanu billah. Wong sing iman kelan Allah. Wa atasamu bihilan kesekelan kelan Allah. Jadi ini batasannya Allah terus. Ampun liyane Allah. Kesekelan kelan Allah. Jadi kalau bolak-balik matur.
Jadi asline nak orisinile ayat Quran itu di ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Eling Allah iku ati tenang. Semua orang ora tenang mesti kowe iku eling awakmu dhewe. Mane Nabi pas sampai ka pundhut mau wiridan Allah. Wong sing akhire kalame Allah itu udah halal. Bagian riwayat Nabi pas sampai ka pundhut mau dawuh ar-rafiqul a'la, zat sing luhur. Jadi kowe nganti nangis sampai mati perkarane aku suul khotimah ta husnul khotimah. Berarti eling awakmu ora isom kelawan Allah. Ane ngendikan Imam Ghazali, ada masalah sing saat kowe ngalim malah sesat. Zaman kowe bodoh ora sesat. Terus Imam Ghazali duwe bab ini kitab ulama isu, nerangno ulama sing bosok sing elek. Ngene wae gara-gara kowe kiai ora maksiat ora krana wedi Allah. Wong kiai kok maksiat. Jadi kan mboten krana sinten? Allah. Jadi kowe nggak kiai mbukai satu poin sing dadekno sampean ujug. Jadi mau akhirnya kalau bolak-balik cerita, akhirnya ada cerita kasus cerita Imam Ghazali. Nabi Isa melampah-melampah sampai kelompok wong soleh. Dan kalau ini ada begundal terkenal. Saking harune begundal itu sebut nanderek yang soleh. Kaum penderek Nabi Isa ngerasa risi. Mereka kelompok soleh dijajari wong yang terkenal apa begundal. Akhirnya risi. Akhirnya Allah ngekei wahyu dengan Nabi Isa. Wong-wong itu dhisik wali, tapi saiki ora. Sing waliku wong iku. Kok saged ya Allah? Mergo wong-wong parek kemu ngalang-alangi rahmat. Jadi gara-gara ndik ngrasa saleh, ndikte pengiran. Sing saleh wae aku. Iku ora saleh. Iki dianggep karo cara Allah ngalang-alangi rahmat. Mulane sakniki dilatih. Kabeh masih wong dolim. Niku nggih kepengin ngamal. Zaman kula ngaji teko bolak-balik kula contohno. Kadang wong sing ditetir katokan cekak ora salat. Nulung kowe. Wis ditetir orongan klunak-klunuk malah men ditulung wong. Niku bukti jadi pangeran niku kita kan ngaji tapi ora tau jujur. Kita setiap ngaji kan bakat akeh wong tau maksiat berarti ditampa Allah. Rahmate Allah ku jembar ana wong mantan WTS jadi wali, mantan pendeta jadi wali. Tapi ketika di dunia nyata ilmu itu sebenarnya tidak kamu pakai. Yang kamu pakai itu sekat, ujub. Hijabem. Aku kiai, ora pantes kancanan copet. Aku wong soleh, ora pantes kancanan wong dolim. Yang kamu pakai kan kapasitas yang versi kamu. Jajal kowe nganggo kelas wali-wali sing parek pengiran. Aku kawulane Allah, ya berhak rahmati pengiran. Iku yo kawulane Allah berhak rahmati pengiran. Pengiran dawuh wa rahmati wasi'at kullahin. Kullahin nek termasuk di ini barang. Aku jujur. Iya betul. Kan warahmati wasiat Gus. Rahmati Allah taala itu jembar ning sapa wae. Nek pas ngaji kan sampean muni ning sapa wae. Lah ya termasuk wong iku. Sembuk geding. Jadi kita itu mulai dari Imam Ghazali jadi ulama itu. Orang itu akan bikin kapasitas sendiri. Imam Ghazali nyonton. Ketika kowe ngalim selamat mergo dharma terhisik. Ketika ana musibah gempa yang rasa selamat mergo didungo. Tapi umpama kowe ditetir ra wong alim kok selamat, pikiran malah selamat bejo. Artinya apa? Istinab ning Allah. Istinab ning Allah, cekelan ning Allah itu putus. Justru setelah roh ilmu. Nah, kalau ini ngaji, kalau nu saat ini ada pengajian tembus, tembur guna. Cerita, kalau kandani. Pak, jenengan nak sholat ra bener di lore wong fikih gak sah. Sampeyan kondo kula. Malah sholat sampeyan ditampa pangeran. Nak sholat wong ora fikih malah ora ditampa. Wis budi niku. Zaman ke awam kan asal sholat, orang Jawa sholat rubah gedang ya betul. Tapi sausé ke ngaji fikih ngerti. Minimal sholat kudu tumanina. Aurate kudu ditutup sing bener, maca Fatihah sing bener. Elek itu nak ra ngono ra sah. Nggih betul. Jadi gara-gara kowe ngalim malah monis wong. Wong abangan gelem sholat itu mestine pangeran wis haru. Wong abangan gelem sholat. Tapi dari wong fikih ora sah, cuma ini ora bener. Sesusine ya ora bener. Ora bener. Itu sing dicontohne Imam Ghazali. Di masalah ilmu jenenge kita Bu Afatil ini. Jadi ilmu nggawa afatil iki. Termasuk afatil ilmu iku tahkim terus iki monis. Ini sampean gara-gara ngaji tajwid.
Ngerti maksud sing bener ngene tajwid. Ora ono maca Quran kok ora bener macane tajwid ora bener. Padahal dari Imam Ghazali hukum itu dimulai saka ghirah, saka niat. Sale wong awam saking seneng ngene Quran ya, kliru-kliru lah seneng deres. Saka mahabbah. Tapi nak cara ilmu kan gak keliru tapi macane ora sesuai tajwid. Salate yo keliru ora sesuai itu maknina. Jadi ilmu itu di kejahatan itu. Penfone semua ya. Oh, ini penting lho, Tra. Mergo apa saat kowe di ilmu fikih tercerabut saka hukum ilmu dasar, yaiku kabeh kawulane Allah. Ilmu tertinggi kabeh kawulane Allah. Kudune sampean nak jujur nyata. Ya Allah, sing salat nu kawulane jenengan. Ngaji ilmune salat cek mboten kawulane jenengan. Mereka ndak pakai ilmu standar fikih. Tapi dia tetap kawulane jenengan. Hukum tertinggi nampa napa mboten. Soal salat wonten aturan ya aturane salat. Mboten aturan jenengan nampa napa mboten. Dadi kita tetep ra melok-melok urusane pengen. Lha itu kudu terus no ada hukum. Tapi nek aku wis melok-melok ganti genteni pangeran wis ora abdu wae kowe. Wis ngrasa nandingi Allah, malah ngukumi. Wah itu penting nanti. Lho kula nu nyata ya, saya itu dinimbang-nimbang kula ning rukem, wetane rukem 2 tahun. Kula iki bedina salat nggih makmum. Kanca kula caca sarang iya ada, berjumatan ya. Mboten iya ada to. Gak tampa pengiran Allah. Ben. Kowe lho jumatan mbek iya ada. Umpama jumatan mbok disetompo pengiran mergo iya ada. Tapi atin dua sok sombong ora ngarah tampa pengiran. Kowe nek ngukumi wong ku salat rasa kok penak. Tetep ngimbang tak kok Irmanda. Macane Fatihah ra karo-karuan nyimbang wong abangan. Ini kula nate debat fikih. Salat Jumat niku kula tak crita fikih ben variasi. Salat Jumat kan kudu wong 40. Wong 40 sing sempurna. Sing sempurna iku wacanane bener tumane. Nek ora ngono rasa. Terus desa kudu masjid mung sitok, nak loro rasa. Bareng kula wali zaman setiap kebijakan pabrik bikin Jumatan. Perjalanan teng kapal ya ono Jumat. Rata-rata nek iki fikih teng hukumi rasa. Tetep dihukumi napa? Mboten ta. Ora mustautilin, ora mukinin, ora 40 semua macam-macam. Tetep rata-rata dihukumi dasar. Wong tajwid ki ngoten. Wacanan kudu ngene, nek ora ngene rubah Quran wal Quran wal an. Mane Imam Ghazali kan ihya terakhir wonten Kitabul Huruf, kitab sesat. Nerangno betapa ilmu itu memperdayakan. Jadi ilmu itu standar ilmiah, tapi tidak ada kaitannya dengan fakta. Jadi wow kayak wow. Penderek Nabi Isa ini dengan perilaku yang kayak ini tuh mereka soleh. Tapi ketika dikte pengiran, wong iku wong dalam, ora pantes untuk rahmate pengiran. Iku wis pengiran tersinggung. Mergo dikte pengiran, ngatur pengiran. Berarti dia itu orang alim sing gak ngrasa kawula. Nek ngrasa kawula kan gak melok-melok urusan itu kan pengiran. Kalau tak cerita ini sing hadis sahih. Hamzah niku paman paling disenengi Nabi. Mergo oleh mbela Nabi mati-matian. Pas perang Uhud, Hamzah iku mati. Terus mati dipateni jenenge Wahsy. Nabi duka. Wong ngono iku ora pantes hidayah. Kemateni wong paling dikasihi Kanjeng. Nah. Pangeran nunjukno kepangeranane ini nurono wahyu laisa laka minal amri sayun aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Iku ora urusan Muhammad. Cek wong ku tak kei tobat ya tak sik. Delalah pangeran ngeke hidayah pasti. Nabi ku kecewa banget ambek qatilu Hamzah sing mati ini Hamzah. Tapi delalah sing dikei hidayah pangeran termasuk napa? Wah. Itu wong sing digedingi Nabi wae kadang kok hidayah. Pemene temu digedingi kiai. Ora apa-apa. Jadi ya mergo ngoten, saiki sampean ngaji iso ndonga. Iso ndongane sampean ngantuk nantuk hidayat krana ndonga. Lah zaman sampean urung roh carane ndonga, kok akhire gelem mondok. Krana apa? Zaman-zaman iki urung roh ndonga. Ya krana hidayate pengen. Tapi pas kowe wis iso ndonga saiki malah nganggep untuk hidayat tem krana ndonga. Malane jare hikam jare ngarak ya wong ora jujur. Saat pirang iso ndonga untuk hidayat, kowe kan akhirnya untuk hidayat. Misale sangka WTS dadi tobat, sangka wong abangan dadi tobat, sangka ora mondok dadi bareng sisa mondok ndedonga.
Jadi wow, sing kula nyontone bolak-balik wong di Hizib Nasr. Zaman rong maca Hizib Nasr ya sering selamat to, nyatane sik urip. Nggih betul. Wareng di Hizib Nasr sawangane selamat iku mergo hizibku mandi. Nyatane aku santet ra mandi. Ya pancen di sini selamat to. Zaman rong gadah Hizib kan ya sering selamat. Nggih. Rafid. Berarti mulane dari wong tasawuf, dari tiyang tasawuf donga iku bukti buta pengiran titik. Padua iwabtihali dalilun istiqori. Jadi dongaku teng pangeran bukti nek aku butuh pangeran. Ora ana kaitane mbek akibate. Lha niku penting lho. Ndak sampean wis iktimat ning Allah niki ngoten niku. Dadi hukum ambek pangeran, mboten ambek amal jenengan. Niki penting. Lah amal niku bukti sampean hormat ning pangeran. Jadi bukti jenengan ngrasa ibadah ambek sinten? Pangeran. Ini penting ngene wa tasamu bihi. Iktisam kelan Allah. Jadi iman billah wa tasamu bihi. Lan ketekelan kelawan Allah, mboten kelawan amal. Ngene Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Imam Bukhari ku nak ndonga lucu. Ndonga ngeten dari beliau de donga aneh. Allahumma la tas'al ulumana wa balan alaina. Ya Allah, jangan sampai ilmu kula dadi bencana alaina ing atase kita. Del beliau sing nyarai Bukhari. Wong iso nyari Bukhari alim-alime wong. Nek nyontokno iki bencana. Zaman Ruhin rum iso ngaji, padha ra iso ngaji. Nek wong salat kan. Pira-pira wong abangan do salat. Bareng iso ngaji fikih malah gak sah. Cuma ini ora bener. Dadi tambah ngalim tambah sombong. Itu jenenge ilmu sing dadi bencana. Belajar lagi ora ya. Oh iku Wiku ngeri, mboten urusan apa urusan ekonomi nggih ngoten. Fakta sosial membuktikan orang-orang yang secara ekonomi itu salah secara teori. Banyak yang saling menolong, saling menyelamatkan. Zaman kowe rong kuliah fakultas ekonomi, mbokmu yo mangan bapakmu mangan. Yo ora nganggo rumus ilmu ekonomi. Buarang kowe ahli ekonomi, salah. Bapak saya cara ngatur ekonomi itu salahnya ini. Salah rasanya nyatane urip nganti ke kuliah. Ya kelar mangan. Padahal kowe pas duwe rumus iki urung tau ngekeki duit bapak. Saya. Berarti mulane dari Imam Ghazali ilmu tidak dihijab. Karena melahirkan keangkuhan. Jadi kowe mau praktis ngomong teori sawangane wis wong liya salah. Terus nek teori diterapno iku wong terus mangan. Padahal zaman ilmu mrung diterapno, zaman sampeyan di ilmu ya sudah mangan. Zaman kiai ki ngoten, ora usah GR ngidayati wong. Zaman kurang lahir ya untuk hidayat ya akeh. Kan itu GR sampe. Bapak kiai terus ngosong-ngosong hidayat tiyang ya. Itu kebutuhan itu. Hidayat di mun kata. Kayak kula mulang ki biasa mawon, mulang kan amanate wong alim kon mulang. Sampeyan posisi nerang alim ngrungokno ngono. Ana apa mboten enten kaitane. Nek posisi dhewe. Nak nganti kula ngrasa, nak rono aku ora iso pinter. Niku pun sirik ngoten. Pun mboten bener itu sudah. Jadi iktisam dia. Mulane kula wingi ngaji bolak-balik kula ngaji teng tiyang-tiyang sepuh niku. Ala zikrillah tatma'innul qulub. Jadi eling Allah. Eling Allah iki eling Allah. Sing mari jenengan ape mati nangis eling maksiat, eling dosa, eling suul khotimah, husnul khotimah. Nah eling Allah kan bos. Ya Allah, saya hidup karena Engkau ciptakan. Saya mati ya karena Engkau ambil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Terus akhirnya menifati keagungan Allah. Lali mbek awake iku cara hikam jenenge makom fana. Dia sudah rusak. Awake dianggap rono. Ini wah mau eling Allah. Nah eling Allah bener tatma'innul qulub kan tidak mungkin Allah ndak sifati sing besar itu tidak mungkin. Kalau nak eling Allah mesti nyifati Allahu Akbar, Allah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi nak nyifati awak dhewe kan meskipun kowe wong saleh, aduh, jangan-jangan aku suul khotimah. Jangan-jangan dosaku ora disepuk. Nah sampe nyifati Allah itu alim. Mulane Nabi nak didik donga mesti diakhiri mbek Allah, urusan Allah. Ini sing jarang di fakten terang. Mesti anggere dongane Nabi diakhiri mbek urusan mbek pangeran. Ini tak wari carane tobat sing bener. Nek cara fikih tobat iku keliru pancen. Mergo kon nyabut sangka dosa lan janji ora baleni dosa. Tapi kalau Nabi marah itu tidak begitu. Mesti diakhiri dengan Allah. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana. Inni zalamtu nafsi. Wala yaghfiru dzunuba illa
anta sing saged nyepura namung jenengan. Innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane. Lah nek cara mbok terus-terusno kanggo kowe. Lah jenengan akeh nyepurane mbek kula ngoten ta mboten. Ora berbe. Lah nggih, nek pas ngambek kula niku ngoten mboten. Terus jenengan nak donga innaka arhamur rahimin jenengan zat sing paling welas. Pasti mbek kula pundi. Akhirnya sampai nyifati Allah kan gampang gitu betul. Kalau jenengan nyifati innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane pun kok mriku mawon. Lah nek terusno, lagi sing pas mek kula nyepura mboten. Ngenes sampean nggih betul. Sami misal sampean donga irhamni innaka khairur rahimin. Irhamna anta khairur kula jenengan welasi. Bener donga. Tapi tetep ditutup innaka khairur jenengan api-api zat sing melasi. Ya coba terusno. Lagi pas sampai kulon kelas boten. Lah iku sing hazun nafs. Dadi iki penting teman tak terangno. Dadi sirine ilmu nggih ngaten iki. Mulane kula bolak-balik sombong, idza matal alim zahaba nisul. Wong alim nak mati wis separo ilmu ilang. Mergo macane padha iki pahami beda. Nggih boten. Niku jenenge cecekelan mbek Allah. Ngene wae. Ya Allah kula salah dalam tu nafsi. Ya faufirli innaka antal ghafurur rahim pun leren ke jenengan zat sing kathah nyepura kula jenengan welas iki jenengan zat sing kathah welas aja kok terus pasti mbek kula sepundi nah iku sampean tersiksa ya iki jenenge khazun nafs iku wis nuruti bakasan awakmu dhewe berarti kowe gak eling Allah to eling awakmu to ya mesti ada mati sumpek sampean wong eling awakmu dhewe ora eling pengen. Nah, ini pengiran ini selesai. Allah di zaman urip pengiran sing urip. Mati ndak rasa tetep jenengan. Zaman kula bodoh di pengirane jenengan. Zaman pinter di pengirane jenengan. Zaman kula melarat di pengirane jenengan. Zaman sugih di pengirane jenengan. Mboten napa-napa. Niku jenenge wa tasokmu bi. Lah iku jenenge fathuli fi ibadi. Nek kowe pikiran wis ngono iku mlebu kelompok kawulane Allah. Apa ora kawulane awakmu, ora kawulane nafsu. Paham ini penting. Jadi kabeh donga sing diajaro Nabi itu mesti ditutup ambek kata Allah sing terkait mbek Allah. Ini wa faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Irhamni innaka khairur rahim. Ojo mbok tutup mbek awakmu dhewe, nek mbok tutup mbek awakmu dhewe jenenge ora wak tasomu bi. Ora ditekelan kelawan Allah. Paham ya? Fasayu dikhiluhum lan wong sing wis makome ngoten iku dilebokno rahmati Allah taala lan dibidono siraton ing dalan mustaqiman kan. Dadi sampean nek wis kelan Allah iku ning dalan sing wa te mustaqim dinul Islam agama. Dupandan nyiksa awak. Wong nganggo ilmu nyiksa awak. Dibolak-balik iki BTS iki maling iki wong jahat. Iki wong-wong sing ra disenengi pengiran ora usah terus nonton umriku. Jadi seneng maling kriminal ngoten tok. Nggih, free side kuwi kriminal. Ngoten kok sampe ora usah terusno tok pangeran. Tok pangeran iki terserah pangeran. Nah, jadi kita itu benci maksiat. Ya maksiat itu memang sesuatu yang harus tidak kita senangi. Tapi ora usah terusno mengku diri dari pangeran ora usah terusno. Nah, ngurus melak-melak urusane sinten? Pangeran. Paham ya? Iku jenenge sampean percaya mbek ilmu. Ya kalau bolak-balik cerita pemarai sausé kasus yang sama itu. Banyak orang-orang yang gak sholat lah kepingin ngamal. Tapi kita ini kadang membatasi diri, ora sholat kok ngamal. Tapi nek ora sholat terus ora oleh duwe keapian. Wong rahmati Allah taala wa rahmati wasiat napa? Golas. Dari Imam Ghazali wong nakalan. Sampeyan nek di musuh kan awas pengiran ku waduh, mesti dibales. Jadi pokoknya ning wong musuh iku pengiran bawahane syariul hikab sadidul. Nek ning kowe dhewe, nek kowe dhewe lagi salah nyalai wong. Pangeran ndak Rahman paling wis sepuro. Dadi wong liya iku kowe nak ambek wong liya pangeran sawangane sadidul hikab, nek ambek awam dhewe Rahman apa? Wah, mbok atur. Nang ngira ana wong Islam, wong Islam tukaran si andalane kan pangeran mesti ngoten. Growin nak pangeran males, maksudnya itu pangeran bukan males di ini. Itu saya gitu. Saya nak dia salah, misalnya copet atau maling. Masa aku salah, paling pangeran Rahman Rahim. Jadi tiba enak itu. Jastaf tunan. Jaluk fatwa sopo ngake kak misirofil kala dalam masalah warisan kalah.
Kul ngucap sira Muhammad apa huti apa yufti iku fatwa sapa wa kumisira kabeh fil kalala ing dalem masalah warisan kalala. Bisa iki bakas foto ini mruun. Lamun ti awak-awakan marfuun dirofano disilin kan fi'il fasilin kan nafsir ing fi'il apa halaka kata halaka. Ini mruun namun uti awak-awakan mati sapa imruun desa lahu waladu. Ono wong mati ora ndek anak, wala walida lan ora ndek bapak. Mau ditulur. Walahu ukhtun. Di mati ora ndek anak ora ndek bapak. Duweni dulur wedok, min abawa ini saking bapak loro awak aku. Falaha mongko tetep kedhe utun di Sumatera pi separuh warisan. Sampai anak mati randi bapak randi anak dulur wedok saged di hak waris mboten separuh di Sumatera. Bahwa te dulur lanang al asal dari yaris wae mari sapa aha ing kalala. Jami ama tarokat. Yarisu mari sapa aha ing uhtun. Jami ama sakabehane perkara tarokat kang tinggal sapa uhtun. Ilam yakun namun ora ana iku laha kedue ustun sapa waladun. Pak ingkana mongko lamun ana iku laha kedue ustun sapa waladun dakarin anak sing lanang falasi Allah wa unsa to wedok falahu ma. Kalau mongko kita tetep kedue akun mau te perkara fadila kang luwih apa ma anak iki biasa ing bagian ustun. Wah menyangkut faro itu. Faro itu niku waris kalalan wong randi anak randi bapak. Niku dulure wedok saged maris separuh. Lah sing dulur lanang, misalnya sing mati dulur wedok saged maris total, asal dulure wedok ora gadah napa? Anak. Walau kanat umpama ana sapa ala dulur wadok awil aku min ummin, fa fardu mongko te fardune ikilah aku wa situs bernam kama takut dama awal sura. Fa ing kana ta mongko lamun ana sapa dulur wadon loro ayul uktani tekse dulur wadon loro iku isnateni loro, fasa idan tegese sak mendur. Li anaha krana sak temene ayat fa'inkan tas nate ini guna serat tumurun lopo ayat si Jabir dan satu. Wakat matanan teman-teman mati sopo Jabir an akhwatin sang pura-pura dulur mati. Kalau rumah yang mongkol tetap kudu isnate ini asulusan itu doa bertiga. Lima sang perkara taruh kakang tinggal sopo alasuah. Wa'inkan lamun ono sopo warosai ikhwatan iku pura-pura dulur di jalan kali pura-pura lanang wanita anak kali pura-pura wanten. Kali zakar yang itu hasil saya. Mongkol tetap kudu dulur lanang minhum sangking ikhwah. Misul hasil saya ini bagian separone waden lho. Yubayinu jelasna sapa Allah laku maring sira kabeh saro ya dinaku. Ing syariate agama-agama sira kabeh Allah kan yen ora sesat. Ini menyangkut fikih. Jadi fikih niku gampang. Jadi hukum faraid. Iku lho tak cerita faraid. Faraid niku hukum pangeran. Jadi cara faraid pokoke dulur wedok, dulur lanang bagiane kathah sing lanang. Jadi sakare musuh hadil macam-macam. Perkembangan ilmiah. Zaman era Munawir Sazali, Cak Nur itu proses. Kau al-hukmu ya juru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum itu terserah ilah. Bisa orang wedok gak kerja, malah bagiannya gak bodoh. Saya orang wedok kerja bagiannya bodoh. Semacam-macam. Terus dia yang fanatik kafir. Kau hukumnya rakyat hukumnya pangeran, rakyat hukumnya itu semacam-macam. Tapi nak cara kula sederhana. Ini sederhana. Wong lanang itu untuk bagian musuh hasil insan. Tapi juga diteruskan dia juga punya beban dan kewajiban yang lebih bahkan di atas wong wedok loro. Jadi hukum mesti separuh. Kan kula nu anggere tahajud itu tawasul teng pengiran niku mesti hukummu mesti separuh. Kowe wong saleh ning hukumi separuh. Apa meneh kowe wong dolim. Mestinya hukum nak mboten separuh kan ngeten. Wong lanang untuk bagian musuh hasil insan. Tapi ya terusno. Kesannya kan hanya fasilitas yang tidak adil. Tapi nak buat terus adil. Tapi yang dua kewajiban dan beban bisa dua orang itu. Jadi dia untuk fasilitas itu hadir insan, tapi dia kewajiban lebih dari. Itu nak keting wong mesti hukum separuh. Kalau ingin mulang ning sarang itu, misalnya ono BTS, ono maling, ono wong jahat. Oke, kita ngaji di jenenge zina unahu fahisata wa maqta wa sa'ana apa? Bila kita adil, zina itu sesuatu yang menjijikkan, wa sa'a hadil. Mencuri juga gitu, sesuatu yang jelek. Wasariku itu faktor di rumah jazaan mbaka sebab nakalam minawa. Dia harus diberi sanksi. Mereka melakukan sesuatu yang maksiat. Wong kafir ya jelek karena dia mengkafiri Allah. Ini memang hukumnya Quran. Tapi nak hukumnya Quran buat terus, tetap semua itu ada ilaman tabar. Ya, ilaman tabar. Tapi kita mesti separuh. Misalnya untuk kue di tonggo terkenal zina, gubet nanti mati gudeg. Padahal kue gedeng zina kan mergo zina disifati Quran fahyata wa makta wa sa'adabi. Tapi dia nak jujur tentang Quran, kue untuk ngekek kesempatan ilaman
sabar kecuali dia tobat. Jadi mesti sampean dia tetap gak melok-melok. Kene dina wae. Tapi soalnya dia tobat. Jadi gedenge merapati teman-teman ke hukumnya pangeran mbok terapno loro-lorone. Asli hukumnya pangeran kan ngoten. Walladzina yad'una ma'allahi ilahan akhar. Orang yang enggak pernah melakukan syirik. Wala yaznun dan tidak melakukan zina. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wala. Terus wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudha'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlut fihi muhana. Mangane wong sing nglakoni syirik, zina, mateni wong dosane gedhe. Saking dosane gedhe wa yakhlut fihi muhana. Dene ning neraka selawase. Tapi terusane kan ilaman wa amanah. Kecuali wong sing tobat. Kula niki tak cerita ilmu, tapi ojo lebokno ati. Pengiran lucu, nek tobat iki istilah faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Wong nek tobat, eleke iku dadi apik. Kula niku janggal, misale si A nate maksiat dino, atau nate maksiat sirik mawon. Kalau contohnya sing ekstrim sirik. Misalnya orang Eropa itu sirik, atau wong abangan itu sirik kabeh. Itu sekali tobat tidak sekedar diampuni, tapi faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Eleke iku diganti apik. Kono mikir, kok enak, tahu maksiat, rapot maksiat itu rasa di sepuro, tapi diganti apa? Apik. Sama lah delok nih fakta-fakta sosial terus bener Quran. Misalnya perzinaan itu punya komunitas, harus saja orang 10, misalnya nih sarkem wong 10. Tobat sitok. Wong songo ora inspirasi tobat lewat wong sitok itu. Kalau balen iki, komunitas sarkem misalnya wong 10, sing tobat sitok, tobat tenanan. Iku cara Allah rasa di sepuro. Eleke diganti apik. Mergo wong songo roh pertama tobat sing dadi ikibar ora tobat rugi, mesti tobaté wis sing mantan PSK. Artinya apa? Sing potensi dakwah wong songo pancen sitok niki. Berarti artinya dia total iso merubah keadaan. Sing kasus nyata teng kampus, sing tau kuliah mahasiswa Islam, pacaran mbek Kristen. Utawa santri pacaran mbek wong abangan. Pas pacaran kita sepakat haram. Tapi banyak fakta menunjukkan awal wong Kristen masuk Islam lewat berkepacaran mbek mahasiswa Islam. Nggih, pacaran kita sepakat haram. Tapi sekali tobat, atau tobatnya pacaran kan nikah dong. Tobat kan sesuai konteks masing-masing dong. Dan gitu. Sekali nikah kan sunnatul Rasulullah. Sekali pacaran boten kan boten. Boten ini kisah nyata. Ini bukti nak Quran bener. Nggih, si wong Islam pacaran wong Kristen. Terus tobat ini ku nikah. Nikah sing iki belum masuk Islam. Bener. Gara-gara pacaran kena wong Kristen. Gara-gara tobat itu bener ibadil wa sayiatim hasanat. Meskipun terus tahu dakwah barang Islam wong. Nggih betul. Utawa santri pacaran mbek wong ra salat. Gara-gara pacaran mbek santri katut salat. Pacaran itu dosa kita sepakat begitu. Tapi sekali tobat langsung faulai ka ibadil wa sayiatihim. Elek ganti apik. Lah nyolatno wong. Nggih betul. Dan ini penting, selama ini itu yang namanya komunitas soleh, terutama komunitas soleh, kebutuhannya tak boleh lebih. Wong maksiat. Nak gede maksiat bener wong e. Kok dilak wong e. Ndak tapi ayate ngoten nggih. Mengke tangkon sing apal-apal Quran. Istilah pangeran asli nih, asli istilah Quran kan faula ika yubadilu wa sayiatihim hasan. Kulo nate nyelingno kiai sepuh. Gedeng tiang sekuler. Ngambil tas sekuler gedeng ra. Kok Islam sekolah ning Belanda ning Amerika. Kulo tak ngerti. Kata-katane tak walik. Jenengan pir, teng Eropa ini kata Islam, dengan Amerika kata. Iya, apik. Nah ini sing betul kata sekuler niku. Oh tak mungkin santri kuno harus Islam nang Australia gitu. Orang mungkin Mustafa pacaran ambek wong Kristen, ora payu. Itu jenis semua. Nah, pangeran sing ngersakno niku ngoten niku. Lha kala mek bukti. Nggih betul. Iku mulane sekali tobat. Syaratnya tobat lho tapi. Sekali tobat langsung ibadil wa sayiatihim. Sayiate langsung diganti hasan. Langsung diganti apik. Ya mergo memang terus sekali tobat akibatnya apik tenan. Sangka Kristen, nah kula sik enom, kula sik bayi. Niku kula menangi kanca mawon sing Islamno tiyang faktor pacaran pun mboten kae itu. Sangka Rasulullah dadi salat ternyata itu.
Tapi sing walian yo luwih ra kehitung lho. Ayam jeblet. Contoh santri dadi lan santri. Contoh sholat dadi lan sholat. Tapi kan jujur, ilmu kan kudu jujur. Lha kan jujur, kalau udah jujur kan. Tapi kenapa lho? Kalau kan iri lho. Misalnya ayat itu kan iri, kan enak sing tahu maksiat nak faulai kai badul saya ati. Kan eman totokan mulai cilik orang tok ngono. Batak lho. Tapi nyatanya hikmah ini wonten nggih. Contoh paling nyata itu tadi, komunitas maksiat itu hanya bisa menerima dari komunitas itu. Itu misalnya, pertama saya ikut dengar Islam kan kau pacari. Padahal saat proses pacaran jelas secara fikih haram. Dia ke Amerika, ke Belanda, kita latar belakangnya cara berpikir sekuler. Kalau dia tidak sekuler kan milih pondok salat. Tapi Islam ada di Eropa, di Australia, faktor orang kan sekuler. Sampai nanti tadi Nabi nasihati sahabat, sampai Nabi bilang, Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fajir. Allah nguatno agama Islam mesti liwat wong sing sesat. La ya yidu hadatin birrojulil fajir. Mungkin Islam dikuatno wong saleh. Misalnya ngaten, Islam sing fasik. Nak ge masjid mesti kudu sing megah. Oh lek masjid isi di sini wong. Dari Islam sing ikhlas. Urusan di masjid kok kaitan isin. Islam saleh mesti jakasane ngoten. Nggih bener. Oke. Tapi Islam guagam mergo masjid wah, universitas wah. Ya, cara. Berarti kan rapati saleh dari riak nih. Islam saleh kan. Ah, nek jenenge ya wis sementing ikhlas. Wah, ukurane sederhana kabeh. Mana Nabi itu hadis sahih. Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fajir. Ya Allah nguatno agama kelawan wong sing sesat. Nah, jangan-jangan bener. Agama itu dikenal skala nasional itu lewat TV. Cara contoh mas. Pengajian dikenal skala nasional. Kasus Arifin Ilham Nabi Akim juga lewat TV. Itu mesti melibatkan kefasikan. Mulai cara santri lanang wedok kumpul artis, kumpul kru yang mulai wong blogger, wong katokan cekak macam-macam. Tapi syiarul Islam secara nasional jadi lewat sing model ngono iku. Ngajine niki sing rasa. Ini kan pengiran ini jenis hukum wah, jadi hukum ngoten kalih, hukum fikih, hukum keputusan pengiran itu pengiran kersane ngoten. Zaman Nabi nggih ngoten. Islam itu luwih tumbuh lewat markai ini, lewat preman-preman. Sama tak ceritani, zaman Nabi itu sudah hijrah. Islam masih sembunyi-sembunyi. Iku sing nguatno Islam Sayyidina Umar, justru karena premannya. Dari Umar, ndekne mantan preman. Dhisik wong Islam delik-delik. Saiki sapa sing wani jago Islam tak pateni. Itu kan tidak standar Islam. Islam standar itu hikmati wal mau'izatil hasanah. Tapi Islam kuat mergo ana preman. Saya sama tak bedheki, wong ra salat ra wani kiai ora krana wedi kiai iku. Mergo ana santri-santri sing preman. Wah iku wani mati demi kiai ini bahaya. Kulo nu krasa sak ini gedhe kiai. Nanti kanca rapati saleh itu ngewangine tenanan, wani mati tenan. Lah nek santri unyak-unyuk. Zaman Umar ge ngoten. Umar itu ngoten. Standar Islam kan nak gawas bil hikmati wa mau'izatil. Tapi saat iku, saat ning Mekah periode genting, Islam aman mergo premane Umar ae sapa wani ganggu Muhammad tak bunuh. Malah aman kan? Mana ben, mungkin orang macan tamil Allah. Berarti nak wis tok ngoten niku ketara ngoten. Jadi kabeh diatur bener hikmah ngoten. Sampai ra urusan tentang pengiran, yen kersane pengiran, bersane pengiran ngoten. Iku sirine faulaika yubadilu wa sayiatihim hasanah. Jadi eleke langsung ditulis apik. Kulo niku kroso. Mulane kulo niku sering sakjane mulane bener iki alim. Ki Jawa riyen standar kan ngangge ihya. Ihya teng juz 3 sekawan niku banyak cerita-cerita sing kaitane ngoten-ngoten. Wonten cerita kados perilaku Sayyidina Umar sampai preman-preman dan sebagainya. Kados ngaten. Lagu religius. Kita sepakat sinetron itu haram. Misalnya karena lelaki perempuan tentu. Tapi secara nasional orang kenal astagfirullah sampai itu berarti ya lewat TV. Musik misalnya kiai tertentu ngaramno. Tapi yang secara nasional orang kenal lagu religius sing lewat TV, lewat artis. Mau apa? Enggak wa mereka skala nasional. Tapi ya, kan tidak mungkin ya. Mustafa ngelamar kru ning STT.
Jadi niku membuktikan betapa sayiat itu bisa hasanah. Jadi spontan. Ini mau syaratnya itu ilawah. Kalau riyen nggih, kalau nak angen-angen kok penak tahu elek kok terus dibagi dua sayiatihim. Nah, tapi kena sampean jujur ora urusan elek ini yo. Wong ku Islam gara-gara rabi cah Islam. Kan ngoten. Saya iku mahasiswa dadi ra salat, dadi salat mergo rabi santri. Meskipun kita jujur saat pacaran haram, saat pacaran juga nilai-nilai santri sering runtuh. Enggak kan, nanti nyekel ora oleh. Nah itu jujur teman, jadi itu jujur cara ilmu ya. Jadi tetap faulai kayak badilu saya hati hasanat. Meskipun wali aneh gimana kan gimana? Wali aneh deh. Sing santri hilang apa? Hilang santri. Jujur. Wow, jadi nak maca ilmu di separuh ini kan kaitannya maca ilmu sering separuh. Tidak sampean geting wong dino, ya maca ilaman. Masalah tak maca sitok-sitok gak ayat kan terus. Wasari qatu faqau ejuma jazaa'an bima kasabana kalam innallaha wallahu azizun hakim. Terus mana terusane famanta bamimba duduhi aslaha fa innahu yatubu alaihi wa fa innahu ghafurur rahim. Ngo zina ge ngoten. Wala yasnun. Wa may fa'alika yalqa asama yudu'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi wa terus ilah mantap. Jadi terus. Mboten Allah sama pura, mboten tiange ora mesti sepura. Sing salah ngene. Mboten ojo bakas wonge lho. Lho mulane niki penting ya. Pokoke niki ngaji standar wong alim, tetep keliru mboten sampean keliru meneh. Wong ibar dina itu wong sepura mesti sepura. Allah iso nyepura. Dadi ampun. Lho ayate mesti Allah nek. Bukan bakas orangnya tetep. Famam taba min ba'di dzulmi aslahat terus ayate fa innahu ghafurur rahim. Allah nyepura. Ini purane sapa ya mbok pokoke Allah nyepura. Dulu penting tetap bakas Allah. Karena kalau bakas wonge mesti sampean, wah enak, wis roh enak di sepura. Berarti tetep bakas jadi tetap makanya itu penting wa tasamu bihi tetap sing awal tetap Allah. Ini bener sekali lho, karena sing awal ndak Allah gitu loh. Jadi semua ayat Quran itu mesti tauhid. Tauhid itu sing awal pengiran. Ya nu faufirli fa innahu la yafiru biru illa anta. Ifirli innaka antal ghafurur rahim. Terus faman taaba fa innahu yatubu alaih. Tetap Allah dulu yang ini penting loh. Jadi jangan sampai sampean menggo. Nah, sampean menggo terus bakas wonge. Nah, ngoten enak. Hidup poya-poya mati masuk napa? Surga. Mboten saged ngoten. Tetap apa? Wa minhu al-mirasu miras. Rawa Syekhon anil faro anna saat temene ayatul miras akhiru ayatin niku akhir ayat nazilat yang tumurun apa ayat minal faro. Suratul Maidah itu dari surat Maidah madaniyatun mi'atun wa isruna wa sintani wa salasu ayat. Jadi ini mulai surat Maidah, surat sing kaitane madaniyah. Di secara umum ya Nabi teng Madinah niku lho tak cerita. Nabi teng Madinah niku komunitasé ahli kitab. Jadi tiang-tiang pinter. Jadi tiang Mekah itu tiang preman. Jadi nak gedeng ya nutuk, ngusir, mergo preman, ora terpelajar. Bangsa Mekah itu ummiyin. Jadi nak gedeng ya nutuk, preman, ngusir. Mane Nabi teng Mekah ketika orang Mekah gedeng ya ngusir. Tapi ketika Nabi teng Madinah, ini ku Nabi ketika umur saya ketiga. Nabi teng Mekah 13 tahun. Ketika teng Madinah komunitas Nabi ahli kitab. Ini tiang Yahudi, tiang Nasrani. Nah ini pun ilmiah. Jadi nak debat, nak gedeng buatan kok ngusir buatan. Tapi debat secara apa ilmu? Malah nang ayat-ayat madaniyah niku temane pun ilmiah. Kayak maka anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani niku pun ayat madaniyah. Niku ahli kitab pinter-pinter. Jadi mau termasuk Nabi nanti ditanggleti. Mat, terus nak mati sama mati ini sapa? Nabi kan lugu, ya Allah. Aneh agama. Sing dipateni Allah langsung malah haram, sing liwat tangane manusa sing berlumuran dosa malah halal. Aneh agama. Oh terjal. Mengenai sampai ana ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zuhrufal qawli ghurura. Setiap nabi dia musuh sangka wong terpelajar sing saling iso membujuk secara kauli. Terus saiki silat lidah. Nabi kan wonten hukum nasah mansur. Teng Quran wonten hukum nasah mansur. Jadi kan hukum haram jadi halal jadi mubah. Jadi Yahudi, mat
agama modele ora jelas, pelin-pelan. Jadi nasa mansur, nak ta'rifin nasa mansur nak cara Islam kan satu hukum yang dirubah karena kemaslahatan. Nah, Yahudi ora. Satu hukum yang lahir karena tidak konsisten, pelin-pelan. Jadi diwalek ngono itu. Lalu saking pinter Yahudi, jadi Nabi di Medina itu komunitasnya Yahudi itu cerdas. Nggih, pinter-pinter. Mana ayat-ayat Madaniyah niku umpun temane niku ilmiah. Niku kalau bolak-balik cerita ini tentang hadis sahih. Nabi ngendikan saking tauhide Nabi ngendikan la adwa wala tiarota wala faqota wala hamata. Ora ana penyakit menular. Wong Yahudi kan pinter-pinter sing ahli medis zamane mun kata. Ini ana unta gudikan. Jupuk unta sing waras ditakok pinggire unta gudikan. Akhirnya kan malah gudikan. Seneng wong Yahudi. Wah, Muhammad keliru. Nabi ora mutu. Iki mak nyatane iki ketularan. Jaremu ora ana penyakit menular. Untungnya Nabi fatona, mulane sifate Nabi sidik amanah tablet Nabi ya. Iya tak akoni, sing iki ketularan iki, sing iki ketularan sapa? Sing pertama gudiken. Jadi mulane mau dadi kiai aja telmi. Dadi Nabi di depan umum menyen kepengin ngisi-ngiseno Kanjeng Nabi. Mak, iki jaremu ora ana penyakit menular. Iki ketularan, Mat. Iki kan waras. Dakok ngene iki saiki ketularan gudiken. Jadi Nabi sama jaribul awal ya tak akoni ketularan. Sing nulari iki sapa? Sing pertama gudiken. Nulari sapa? Menengah. Wah, dadi cerita-cerita perdebatane Kanjeng Nabi wong Yahudi niku serem-serem tengene putih Medina. Mulai sing kaitane intelektual sampai. Ana cara Umar ya dibaca. Umar ketuan. Umar mereka mesti kalah sebel. Lah Sayyidina Ali itu kan enggak pernah ya. Sayyidina Ali rak jarene babul ilmi. Niku mau kalah mungkin. Nate. Li, dhek sikil mangkat sitok. Ya diangkat Sayyidina Ali. Sitok nangkat. Ya iso. Lah ngono. Balamu nyampe sampe erot. Nabi munggah teng langit. Maksudnya gak mungkin sehingga diangkat loro. Ngono balamu nyampe sampe. Sahih hukum maksudnya tapi mau. Jadi kan itu jadi maksud wakadai jika analikul nafiin aduan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa. Jadi mereka saling menginformasikan ngekeki wahyu zukhrufal qawli omongan sing diwolak-walik. Cara saiki silat itu. Itu tiang-tiang ya. Misalnya nasa manso itu perubahan hukum yang karena kondisional. Ketoknya kan apik. Nah ditarifi perubahan hukum yang karena kondisi. Tapi cara Yahudi itu pelin-pelan. Delok le Muhammad, ini haram ini halal. Delok le Muhammad. Dhisik kan kiblat teng Baitul Maqdis, pindah nang Mekah. Terus bae pindah. Kangen keluargane. Lah Yahudi bareng Nabi kiblat teng Mekah dari kangen keluargane. Mulane pangeran duka saya kulo sufaha mawallahum an qiblatimul lati kanu. Nah pangeran wis ngerti nak pikiran wong Yahudi itu kan ngereh. Mulane pangeran duka ora kok bela Mekah. Qulillahi masri wal maghrib madhep ngetan cek ngulon cek ngalor ngidul saya nama tuwalu fasamawat wa mergo pangeran kakuati cara diterangno Mekah iki pikirane Yahudi dan Mekah itu daerah Muhammad mesti wae Mekah Muhammad tenan pangeran udah jawab pinter ora urusan Mekah saya nama tuwalu fasamawat Muhammad madhep di wae ora ana aku dari pangeran mergo nak bela Mekah mesti kesane bela keluarga surat Maidah itu termasuk surat Madaniyah. Jadi pun temane mun ruwet. Kowe anggere surat-surat Madaniyah niku temane mun apa? Pun ruwet. Ya mergo tema-tema sing berangkat saka perdebatan-perdebatane Nabi ambek tiyang Yahudi ambek tiyang Nasrani. Ya, termasuk ngene iku, misalnya Nabi Isa, cara wong Yahudi itu anak zina. Nah, cara wong Kristen itu ruhuwah. Nabi tidak debat. Dari Nabi inna masalah Isa inda wa kama masalin apa? Adam. Ngene wong jare mohal mat. Isa mesti anak zina cara Yahudi. Mohal wong anak kok tambah bapak. Mesti hasil selingkuhan. Jarene Nabi diwari pangeran. Nak Isa iku mohal trimo ora ana bapak, Adam luwih mohal tanpa bapak tanpa mbok. Iku jenenge fatona. Inna masalah Isa inda wa kama masalih. Dadi pun wong anggere ayat Madaniyah mesti wonten masalah-masalah ilmiah. Nah ayat Mekah mboten. Goteng nutuk musir koyo Mekah preman. Suwen. Paham ya? Jadi ku ngetokno nak
ngetokno nek ayat-ayat Madaniyah iku mencerdas. Jadi perdebatannya kados wau masalah Isa inda wa kama sali ada kholaqahum turab. Itu mergo Yahudi mat Isa itu gak pantas barani nabi. Ini anak jadah. Anak tanpa bapak mukhal. Terus dari nabi nak kue darani Isa mukhal, Adam kue mukhal. Pemukhal Isa mau cerita tanpa bapak, lah mukhal Adam tanpa bapak tanpa napa? Semua tentang masalah-masalah hukum gimana? Masalah-masalah hukum niku kan jadi wow, nabi niku pertama teng Medina. Ini penting ya sejarahnya. Madhep teng Baitul Maqdis 16 bulan. Badhe niku dipindah teng Mekah. Sejarah Yahudi. Nabi niku Muhammad niku mergo kangen keluarga. Bareng ngoten sahabat itu sebagian sampai murtad. Sehingga ketika Ba'da Fatih Mekah ini kalau cerita sejarah. Nabi ketika Ba'da Fatih Mekah kan yang Mekah mentunduk danten. Nabi kita nyaman teng Mekah dan kampung halaman. Sampai sahabat Ansor ngendikan amar rajul fa adrokat duruk fatun fi ahli wa fatun fi asyirati. Sahabat kan kayak santri ya. Jadi oleh muni ora kok Nabi amar rajul. Jenenge wong mesti kangen keluargane, kangen kampung halaman. Sahabat Ansor mulai ragu, jangan-jangan Nabi luwih kerasane Mekah timbang teng Medina. Mergo saiki penduduk Mekah wis doe Nabi duka. Sampai ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbok ewangi kowe. Kok dhisik penduduk Mekah rapote kan misirna. Aku mati ya mbek kowe. Akhirnya Nabi balik teng Medina. Akhirnya Nabi kapundhut teng Medina, mboten kapundhut teng Mekah. Mergo umpama Nabi kok kapundhut teng Mekah, kita bener wong Yahudi. Lho Muhammad pas ra enak ning Medina, pas enak baliknya ning Mekah. Sampai ngono. Berarti wong Yahudi pakai cerdas. Yang zaman Nabi Yusuf itu ora SM, cara sejarah SM sebelum Masehi ngakali sisa. Senajan itu akhirnya kalah mbek pangeran. Jadi bajune Nabi Yusuf dilumuri darahe serigala. Delok lho Pak. Yusuf ku tak jak dolanan, sebelum dipangan serigala. Ini berlumuran darah wajah wala komisi bidamin. Katanya mulai di zaman SM. Kita sak usih SM, kita lahir 2000 sing lugu akeh kaya Ruhin. Kaya Mustafa. Zaman Nabi Yusuf wong Yahudi awaladi Yakub ra. Nenek moyang Yahudi ra anak-anak Nabi ya. Ya niku dulure Nabi Yusuf. Wis pinter ngakali, nggih mboten. Yusuf tak ada dolanan, Pak. Niatku ya apik, pangan serigala iki berdarah kabeh getahe. Dadi wis iso rekayasa nek mulai gawa bajune Nabi Yusuf. Lah jebule ya iku mau lali nyuwek. Bapake cerdas, bapake luwih cerdas. Lah nek dipangan serigala kabeh gak suwe. Lali gak nyuwek. Ya kasus bener. Artinya gak cerdas-cerdas wong iso keliru. Lali gak nyuwek. Mulane wajah ala komisi bidamin. Jadi jawabe Nabi aku qala bal sawalat anfusukum bal sawalat lakum anfusukum amro. Kowe ku gawe-gawe. Mergo bareng Nabi aku kok gak suwe. Tapi intine apa? Betapa wong Yahudi mulai dhisik wis pinter rekayasa. Ora kok lugu cerita dipangan serigala mboten nggo kambi tiga ida. Jalan. Jadi wis ana rekayasane. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan lagi usum Yahudi nyerang Lebanon. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman aufu. Nuhoni ya sira kabeh ugi iklan pira-pira akad ayil uhudi diksi pira-pira akad al akad dadi kang usdi kukono usdi dadi Allah dikang benakum antane ira kabeh benaku antaran Allah wa nasilan manusa. Uslatin khalana lakum di sira kabeh apa bahimat lan apa raja kaya. Ini kudu balik sejarah. Raja kaya iku halal kan. Ini balik ke sejarah. Ini bolak-balik niki niku cerita wong Yahudi. Paham kan ya? Itu ngaji kelas ngalim. Sakjane kan hukum ini kan sederhana. Lho nggih, unta dihalalno, sapi dihalalno, bahimatul an'am isine sapi, unta. Nak zaman riyen ini peristiwa besar. Mergo wong Yahudi iku ndewakno sapi. Paham ya? Kados tiyang India sakniki. Jadi riyen sapi dihalalno peristiwa besar. Mergo tahu dimitosno, dikultusno macam-macam. Dan sakniki kan umat Islam wis kuat. Hebatnya apa? Cerita nak sapi dihalalno. Riyen peristiwa besar tenan, keberanian ngalalno apa? Sapi, ngono lho paham ya. Jadi ini balik ke sejarah. Mergo wong Yahudi niku zaman niku nemen oleh mitosno sapi. Mulan Musa Samiri ku pinter. Yahudi kan ngutusno sapi. Dia patung rupa sapi. Mergo wong Yahudi sedurunge wis ngakralno. Lah ketika sapi dihalal peristiwa besar. Baik disembelih.
Jadi koyo kowe ngalalo kebo Kiai Slamet ning Solo, sing nyamuki wong akeh kan. Nah cara santri kene kan biasa, kebo sira halal. Tapi sampean wani ngalalo kebo Kiai Slamet. Nyembelih. Wong nganti sakniki teng Kudus mawon sik wakas sing gak wani nyembelih kebo. Iki Mas Heru ya. Nanti saiki Kudus sak daerah wong kek, cara wani nyembelih kebo. Artinya apa? Ukhilat lakum bahimatul an'am itu zaman itu peristiwa besar. Paham ya? Jadi itu butuh keterangan, butuh kelas ngalim terang. Apa biasa, ibu anggap biasa. Itu ora biasa, zaman itu peristiwa apa? Besar, perubahan ya. Ayat ibil dikse unta wal bakoran wedhus wal namelan. Wal bakorilan satu wal namelan. Aklan-klan mangan badha zakhin sause disebel. Ilama kecuali perkara islakan din waca pema alaikum mengatasi sira kabeh wa tahrimu ngaram. Fi hurrimat alaikum maitatu min hurrimat alaikum maitatu wa damu wa lahmu sinfil ma'uhil ladzi wa billah. Hal istisna mongko istisna mongko wa istisna nang upaya penentono istisna mutasikan mutasil. Wa tahrimu te keharaman lima krana perkara arodo kang anyar teka apa manal mati sange mati wa nahlan sepadane mati. Wa ramukhil soidi khale ora kok ngalalno beburuan. Wa antum khalid sira kabeh hurumun iku lagi ihram. Muhrimun ati sira lagi ihram kabeh. Jadi meskipun raja kaya iku halal, asal kowe gak sedang ihram. Wa nusiba lan dinasobna apa wiru lafadz wiru alal hal ing atase hal min domire lakum sang domire lakum. Inna wa sa'atun Allah yahkumu hukumi sapa Allah maing perkara yurido kang ngersano sapa Allah. Minat tahlil sanging ngalalno wa wiru lan jane tahlil. Lak tirada ora ana sing nentang kumujud. Lak tirada niki kirang alif. Lak tirada ora ana sing iso nentang kumujud alih atase Allah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman latu sing ngalalno sira kabeh syaira wa ing syiar Allah jamu syaira. Ma'ali madinihi tegese siar agamane Allah bisa iklan guru fil ihram ing dalem saat ihram. Wala sarul haram lan aja ngalalno ing wulan haram bil kita lan perang sing dalem saat haram. Walal hadiah lan ora ing hadiah emat isi perkara udiah kang dinhadiah apa ma ilal haram lan tanah haram. Minan na'ami sange raja kaya pita arji lan ganggu lahu maring hadiah. Walal kola idalan ora aja ngalalno ing kola jamu kiladat. Waya te kola iku ma perkara. Karena kang ana apa mayu kola den tuntun apa bihimam misajaril haram sange tanah-tanah haram. Li mana supaya den amana apa mayu kola. Fala tata arabi mongko ganggu sira kabeh lah maring ikilah kabeh wau. Akola itu alal asadi. Wala aminal baitul haram lan aja sampe ganggu wong sing nuju baitul haram bi antuqatil. Di wong sing mlebu masjid haram aja mbok ganggu. Ya taguna kang golek sapa lagi nafatan ing keutamaan. Mirabbi hanya pengiran lagi nabi tijarati lan dagangan. Mari dolanan lan golek itu. Niku sange Allah dikesti lan nejo baitul haram. Bisa mihim kelawan yang kane wong akal fasiki kang rusak. Iki wae dal iki mansukun dinasah di ayat baru aklan ayat baru. Masuk perintah mikir. Wa idza haltum nalikane ngalalo sira kabeh nalikane wis tahallul sira kabeh minal ihram sang ihram. Fasqadu moko mburu sira kabeh amru ibahatin. Wala trimalan no ngalang-alang kum sira kabeh ya dibana ngalang-alang kum sira kabeh. Apa sanaan hukum. Aja sampe kowe dialang-alangi krana gedeng sebuah kaum an sabdukum ento ngalang-alangi sapa ngakeh sira kabeh ane Masjidil Haram sange Masjidil Haram. Antak tadi yang terliwati batas sira kabeh alih ing atase kaum fikot lan mateni wiri lan liyane kota. Jadi ojo sampai karena mereka pernah menghalangi kamu dari Masjid Haram terus kowe membabi buta mbok wales. Dan niku ketika Fathu Mekah niku sahabat kan kata sinyarano Nabi bantai mawon. Rijin-rijine tukang usir jenengan. Nate ngusir jenengan, nate kepen mateni jenengan. Sani sampeyan jenengan menang nggih diwales dipate. Jadi wala jrimanakum sana'anu qaumin an saddukum alil Masjidil Haram anta. Jangan sampai kebencian yang karena kamu diusir sama Masjid Haram. Ini saat Nabi diusir dari Mekah, ojo sampai ndadekno Nabi ngliwati bah. Ini akhirnya Fathu Mekah mboten lewat perang tapi lewat damai. Amin. Wa ta'ala saling nulung sira kabeh alal diri ngatasi kaapian. Jadi zaman itu kata sahabat sing nyarano Nabi kon bantu. Mergo riyen penduduk Mekah sangat ingin membunuh Nabi. Usai Nabi menang kepinginnya kata sahabat mantan-mantan macan tampil mesti urune napa? Mesti usule dipateni mawon Nabi. Wa ta'awanu lan saling nolong sira kabeh alal diri ngatasi keapian iki mati sing nglakoni perkara umur itu kang den perintah sira kabeh diiklan wa taqwa lan takwa. Ditarki maklan tinggal perkara nuju kang den dikasih sira kabeh anu saking. Jadi saling nolong, saling gendenan. Wala ta'awanu lan ojo saling nolong sira kabeh fi hadfu ihdatain fil afsi.
Ala ismi ngatasi dosa ilma ati dikse maksiat wal usyan ngani ngoyo. Ai ta'ati dikse ngani ngoyo fi hududillah ing dalem batas-batas Allah. Niki mumpung ngaji. Kula nu ngaji namung ping kalih besok dadi ngaji insyaallah. Kula nak malam Rebo nu apik. Ngene kula ngaji niku ra dilami. Misale keluar jenengan gadah keluarga. Mulai gampang mawon. Tapi kula nak ngaji tenanan. Kula nak ngaji tafsir kados salat. Artinya kula pikir tenan. Ya niki jenengan sakniki pikir. Saling menolong dalam kebaikan dan jangan saling nolong nenggone dosa. Ini bukan karena saya PKS atau PKB atau P3. Nah, ini wonten masalahnya. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang, misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi, kebebasan berpendapat, kebebasan perilaku. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Mulane kula bolak-balik matur, kula sering nggih kanca mulai Mas Darwi sampai Mas Romanto sampai sinten mawon sinten sing kula ngaji. Iki ning era modern ya, Ben ya. Ning era modern itu kan sesuatu sudah dibakukan lewat konstitusi atau undang-undang. Karena kita tidak mungkin ngalami dakwah kok zaman Nabi. Misalnya atas nama kamu DPR dan atas nama tekanan internasional atau komunitas intelektual. Di mana ciri utama intelektual itu kan menganggap orang lain itu punya privilege. Terus ada undang-undang tentang bahwa kebebasan individu baik secara perilaku, ekspresi atau apa dilindungi undang-undang. Padahal kamu tahu efek dari dilindungi itu kebebasan orang kecenderungannya kan maksiat. Apa itu termasuk wa ta'awanu alal ismi wal udwan menolong dosa. Atau soal ini Mas Darwi. Kamu DPR PKB atau P3. Latar belakangnya sama. Ketika sebuah pemerintahan memutuskan DOM, daerah operasi militer. Dan itu keputusan pemerintah Anda ikut setuju. Apa kamu termasuk Yaqtul Mukminan? Karena yang di DOM Aceh itu notabene negara Islam. Niki kula PR kan jenengan. Jadi masalah-masalah yang jadi keputusan hukum itu ketika dimodernkan. Niku kita ngalami masalah-masalah kayak itu. Atas nama negara karena dianggap kriminal subversi keluar dari NKRI dan sebagainya Aceh harus diserang. Kamu atas nama NKRI kan setuju. Tapi padahal kamu tahu objeknya itu orang Islam juga gitu. Apa mlebu Yaqtul Mukminan gitu. Kamu mengesahkan undang-undang konstitusi orang bebas bahwa kebebasan beragama itu dilindungi negara. Padahal kira kebebasan sing Kristen. Maksudnya pikirannya santri kan tetep pengine wong Islam kabeh. Utawa sing maksiat tetep maksiat, pikirannya santri kan wong ra maksiat. Ra maksiat. Apa termasuk itu? Itu mulai Sayyid Muhammad sampai kiai-kiai wali kalau ditanya gitu mesti syukur. Karena dakwah diniyah itu sudah diambil alih oleh undang-undang. Mesti ngeten dong Mas Pur ya. Dulu Sayyid Muhammad itu masih hidup saat Arab Saudi memutuskan mengizinkan bandara ini didamel Amerika Serikat nyerang Irak. Sayyid Muhammad ditanya oleh santri-santri. Apa yang jenengan lakukan ketika pemerintahan Arab ternyata ngesahkan itu, membolehkan itu? Sayyid Muhammad bersyukur. Syukurnya yang ngoten iki. Di satu sisi membiarkan itu merasa dosa. Menentang istilah subversif. Karena kalau sudah diputuskan atau dilindungi undang-undang, sing nglawan itu subversif. Ora kok negakno syariat Islam. Istilahnya subversif. Jadi nanti ketika APP itu disahkan atau ditolak, terus akhirnya yang dilindungi itu kebebasan pribadi. Itu akhirnya kowe nentang pornografi, nentang playboy itu jenenge subversif. Mergo nentang undang-undang. Ora kok istilah nahi mungkar. Jadi nanti itu ada era sing wis ruwet. Nah, cara santri kan keberatan. Kok ditangkep wong apik nahi mungkar. Tapi cara pikirane undang-undang itu kan kriminal. Bukan nuduke mawon. Mane akhirnya sing menang sebenarnya wong Yahudi. Kok ngeten ya, sampean pikir. Niki niklap mesum. Ditutuki mbek Rogen mbek Mustofa. Nah, cara Rogen mbek Mustofa nggon maksiat kudu ditutuki jenenge nahi mungkar. Nak cara fikih neh, iki omahe wong. Ora duwe kok malah nutuki. Mulane ana kiai diwolak-walik. Sing bener hukume nutuki omahe wong apa nutuki maksiat. Terus omahe wong ora oleh. Iki waktu gale santri nakalan, ndelok wong ayu, kok sok maksiat.
Jare tafakkaru fi khalqillah. Aku mikir. Jadi hukum nak wis kena ngoten ruwet. Padahal virus e. Niku mulane wonten tiyang dadi DPR nangis. Tak takoki, kenapa kamu nangis gini? Saya itu tidak sampai hati. Kalau keputusan negara itu misalnya mendom Aceh, daerah operasi Melayu, lepas dari masalah politik, Islam sendiri hanya dipakai nama di Aceh dan sebagainya. Pikiran pertama seorang Muslim kan harus sampai mateni Islam. Sementara mateni disahkan oleh keputusan negara. Maka misalnya didom. Ya sama. Kita ini ngerti masalah inna dina indahul Islam. Kebebasan agama dijamin konstitusi. Kita tahu kalau maksiat itu tidak boleh, tapi nanti kebebasan seseorang boleh. Mana wong kiai semua anti Gus Dur berlebihan. Mergo jerok-jerokno sing model ngene iki. Lah sing ngomong sing pro Gus Dur sing roh Jakarta ya berlebihan dhewe. Mergo kalau undang-undang APP itu disahkan sing untung polisi, semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi. Mergo semakin banyak kriminal yang megang bola polisi kan karek ngemel itu. Wong ra disim iso di semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi kan. Karena nanti wong blodor itu kriminal. Kriminal didane urusane mbek polisi. Jadi orang-orang yang pro Gus Dur loh itu kan semakin banyak undang-undang sing untung apa? Polisi. Cara pikir semacam-macam cara mulai SIM, STNK dan sebagainya. Akhirnya apa? Kubune saiki donya mesti sekuler. Artinya kubune ngaten, sing pro Gus Dur. Darani kiai sing mesti ini masih banyak yang lugu yang soleh demi gak maksiat. Aku terbelakang, ora masalah. Kan sakit tuh. Kene demi hukum tenan terus istilahnya terbelakang. Ora masalah dekne ngukumi mbok kitab kuning. Pasal donya wis ruwet. Akhirnya apa istilah iki ora demi hukum wae tapi krana bodoh. Repot kan nak mun ngoten. Padahal masih banyak yang lugu, larinya ndak karena bodoh ya pancen kepengen tenan, ning donya ora nang blodor sak kepengen tenan kan kesekatan. Akhirnya apa masalah itu menjadi masalah iki bodoh beras. Lan kula bolak-balik matur pada akhirnya orang itu sekuler. Masalah sing mesti ini dikawal hukum wah akhirnya jadi masalah roh mbek rar. Jadi nanti itu begitu, misalnya kiai yang Golkar atau kiai yang pro gubernur, pro bupati, sementara cara lahir PDI atau fase, dianggap itu terpelajar. Ya, beliau kan tahu masalah persisnya. Beliau yang berteman, itu kan orang ngador roh. Padahal wong iki kadang lugu, mau menyayangkan kiai kok para kumarok, subhat. Sing lugu loh maksudnya orang sing politik. Tapi nggak masalah, iki terbelakang gak rohan, iki rohan. Nanti Kiai Memun nanti duga. Saya itu paling mengenang Kiai Memun duga mau sitok paling tak kenal. Dan itu akan saya pakai sampai mati. Gue roh sebagai wong sebenarnya roto-roto ahli benar. Mereka Kiai itu di kelas-kelas. Kiai Memun kan wong lugu. Lah mboten tara sebutin. Misalnya kados Gus Dur Kiai nasional, Kiai Memun Kiai nasional, Adim nasional, Zainuddin nasional. Padahal temanya agama. Kalau balik nih temanya agama. Mustafa Kiai Diso, Rukin Kiai Diso, Kumal. Hukum mesti didu. Oke kayak cilik ropo, mungkin sing gede ngono. Jadi orang masalah bener salah, adu gede mek cilik. Akhirnya hukum masih tergeser. Dari kita ingin mencari kebenaran atas nama agama, mau kegeser gede mek cilik. Wes ngono dari Kiai Memun, wes ngono disekup-sekupno mulai Kiai desa, Kiai kecamatan, Kiai kabupaten, Kiai provinsi, Kiai pusat. Jadi kok ngitungnya ora kok Mustafa itu soleh, itu didengar omongan agama ora? Gini so, warapati roh. Ini didengar ke level kecamatan kalah di kabupaten. Itu kan kalah. Orang urusan beneran. Pokoknya agar sing tambah level 2 dianggap luwih roh masalah. Paham ya? Jadi hukum mesti bergeser, mesti sekuler. Pada akhirnya nanti ukurannya gitu. Lah nanti dalam dunia ilmiah gitu. Misalnya Rukin ngaji tafsir mau jalalan bebas, sing sitok ngaji tafsir S1, S2, S3. Ngomong keliru aja. Dia lebih terbelajar. S2. Mau fikih ngoten. Fikih kita kan fikih fakta, fikih takrib. Mau kono ngritisi takrib, kowe kelas iki ngimani takrib, kene ngritisi yo. Salahane salah kelas. Padahal ngritis. Jadi repot. Paham ya? Jadi padahal kita yakin, seyakin-yakinnya kalau masalah agama ya tetap in akromakum min dawuhin apa?
Atqakum, siapa yang saat ngomong itu paling takwanya demi ilawah itu yang paling benar. Ya misalnya ilawah ngeten, ndak harus nentang APP. Misalnya ngeten. Aku setuju undang-undang APP. Mancen wong blodor tenan ya mari ganggu tenan. Kene sing kiai kegodoh. Wis jujur. Apa meneh ora kiai. Lah sing bela aja ngono. Ngono kadang blodore ora kono nantang Islam. Yen bapak mboke ya blodor, komunitas ya blodor. Ora mesti niate nantang Islam. Roe carane urip ya ngene iku. Roe carane urip ya napa? Kan iso wae, seorang kiai tidak setuju APP itu tidak harus karena benci agama. Karena murni sadar itu proses. Ya tetap kapan-kapan dikandani. Tapi dia belajar tak mesti identik melawan hukum Islam. Ya kalau sakit bayang umpama jenengan ditakdir ora lahir ning komunitas Wonokromo. Lahir ning daerah yang memang adat istiadat pakaiane ngoten atau belajar ngoten. Kula nate teng Bandung setengah tahun. Tenggene kiai desa. Niku anake wedok nggih wis perawan ayo. Ya biasa kan cekak. Nek mriku njen anggere wong kan cekak gitu biasa. Kula tangkelti. Lah jenengan ana mriki niku Mas. Nak bocah katokan cekak iku lucu. Jarane gudi. Apa repot? Nutupi aurat tenan ditafsiri napa? Ditutupi kalau artinya apa? Ada masalah yang begitu. Kulo dikonco santri. Niki kisah nyata tenan. Sa Jakarta Mondok Sarang. Ya mondok pun pacaran. Mondok Sarang kan pacaran ditakzir Mas Hermanto. Tak kok ini iki santri pacaran. Orang di Jakarta orang di pacaran dikira enggak laku. Jadi santri lah yang pacaran. Kalau di sana orang enggak pacaran ya dikira enggak apa? Enggak laku. Repot kan? Bukan kita menghalalkan enggak. Memang ada masalah yang tahu-tahu begitu. Wis ngono kita rade, kita khianat. Ora khianat iki. Nak mahasiswa lanang mbek wedok omongan jare pacaran haram. Nek lanang itu mbek kumpul. Tapi nak rutin kiai atau rumanto kiai ngundang santrine wedok mbok pengurus ora pengurus. Iku ora sah. Mergo istilahé kiai bina santri. Lalo. Padahal hukum dasar fikih mesti mari haram lanang wedok kumpul lho. Iya betul hukum dasar asli. padahal kan udah. Tapi gara-gara tawangan iki soleh ora pacaran. Padahal kepikiran bodoh. Ndak artinya kita juga sering enggak jujur gitu, nggih, kowe nak ra wong liya lanang wedok kumpul gak mahram, pikiranmu kan terus ora bener. Tapi ketika kowe ngundang santri kan ora mahram. Misalnya sama alasane fikih, ada masalah tertentu di mana lanang wedok oleh kumpul, kok pas mulang pas apa. Lha iku iso ya pas ngono. Nggih mboten. Dadi nek kowe husnuzon ning awakmu wong liya husnuzon. Husnuzon. Ada. Makanya orang kiai ditakai ngono ya. Ya do bingung. Mbah, nek lanang wedok kumpul haram kan ora makrab. Lah nek jenengan sering ditamu kadang nggih rondo, Pak, berkonsultasi napa-napa. Ah, iku wedok mulai. Ya sami, Mbah. Lanang wedok sing kumpul teng pasar nembe transaksi dagang. Cara fikih ya oleh kan. Kan sing oleh mulan, muamalah gitu. Ora tau nek ngomong pacaran. Sakit mau di pacaran sesuai gitu jenengan nama. Nyata sesuai. Kalau wedok. Nanti hukum sing jujur. Paham gitu, jadi sampai ora adil. Jadi kalau sudah ada PR ini, ada masalah modern ya, di mana satu lembaga ini pun mengambil alih hukum hukum. Ya, satu saat ini kan pihak berwajib. Berapa nahi mungkar yang hilang karena itu sudah dibebankan pihak berwajib. Misalnya wonten togel, rugen nutui atau mocar ngajar itu kriminal. Mereka menghakimi sendiri. Mereka itu tugasnya polisi. Sementara tugas agama enggak mengenal pihak berwajib. Sing roh evaluasi sadar agama kan marah minggu waran. Nah, saya itu gue juga jiru kriminal. Mereka itu tugasnya pihak berwajib. Saya kira takut itu begitu. Mana pulang teng sarang sing cata mata liang ketak takoki ngoten. Lha terus pundi Gus? Pundi ora pundi. Jadi hukum sak niki menyangkut ya itu undang-undang modern ya sing wonten konstitusi, wonten penugasan masing-masing itu ruwet dadi ini apa? Ruwet. Napa rasane beno ya. Nah, kriminal yang kriminal. Iku jenenge main hakim napa? Sendiri.
Watakola wedi sira kabeh Allah yang Allah khofu iku berarti wedi sira kabeh ing siksane Allah piantuti kang entuk sira kabeh Allah inna wa saduna wa sadidu iku. Iku banget siksane iman mari wong kholaf kang nentang sapa man Allah alam. Mana sama? Sana. Oh. Dari ana gempa kamu juga. Ya hidup mesti nantu. Dari Mustafa